Tak goleki ana ngendi si Pancerino tak titipi kidung kekedeging jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amusara sara anggrangit jiwangga tak kirimi layang kitir tak sampirke angin sumilir opo ora krasa sliramu tansah tak pikir kitir sumilir kanca-kanca tak kirim go mbak-mbak bagian snack ya. Ayang-ayang, oke. Kamu manggil aku sayang gitu. Oh. Amboro anambus mego ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si Pancerino tak titipi kidung kekedeging jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amusara sara anggrangit jiwangga tak kirimi layang kitir tak sampirke angin sumilir opo ora krasa sliramu tansah tak pikir LG Production Rino wengi wewayangmu godho atiku singa tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rangkul endahing rembulan aku samar kuwatir lamun to sabar mekar ing ora kang jengkar ngelak kang tanpa umpama nunggu tumete sing tirta kanggo ndongake Pak Mujimin sak keluarga lareng gunung Indonesia. Mas disoteng gini mas, Pak Mujimin sama ibu meriki boleh merapat ya di tengah-tengah. Oke. Anganku amboro anambus mego hitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si Pancerino tak titipi kidung kekedeging jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amusara sara anggrangit jiwangga tak kirimi layang kitir tak sampirke angin sumilir opo ora krasa busuwarni tansah tak pikir aye
rino wengi wewayangmu godho atiku Simotirto saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rangkul endah ing rembulan aku samar kuatir lamun tot sabar sekar mekar ing ora kang cengkar ngelak kang tanpa umpama nunggu tumete sing tirta kanggo ndongake Pak Mujimin sakeluwarga mugi Pak Mujimin Bu Suwarni tansah bagya mulya Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Bapakku mugi-mugi lancar sedayanipun berkah barokah sedayanipun amin.